tamaning nata perebudi bawa laksana pire perebudi mangkono andungkap titiwanci pawiwahan upacara wisudan nenggih ratu ing pringgondani wis kawis tinggal gelar gumelar para ratu manca negari ingkang pinandhegan dening Sri Bagindaraja Prabu Matswapati ing Wirata mendung ingkang lumayang ing akasa kawis tinggal piyak nganan sarta ngiring kaya-kaya sung pakurmatan mringcan sang calon ratu adil Paramarta satemah kastaryan penggali kang samya lenggah nyat langning kalangganak lar pangga moncar kawula nuwun sewu kula minangka talang atur saking keluarga Pringgondani ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening para pepunden pini sepuh Brahmana miwah para kadang narpati ingkang rawuh angestreni pawiwahan menika Kanjeng Hyang Wirata sakwetahipun pamurbaning adicara wisudan anak kula Gatotkaca kula aturaken dumateng paduka Kanjeng Hyang Mangsahpati Badatela ya Puntadewa raliwat bakal ndak endahake putuku ngger Gatotkaca wonten timbalan ingkang dawuh Hyang Gatotkaca sadurunge upacara wisudan ndak wiwiti ayo ndak kanthi manjing panti busana ndak dandani busana kanarindran kanthi ngagem makutha ratu minangka simboling kawibawan Nyuwun pangapunten Eyang. Nadyan jumeneng Narendra kula cekap agelung kados mekaten kemawon Eyang. Lho tetuko. Pakeme wong dadi ratu mono kudu ngagem makutha. Nyuwun pangapunten Eyang kalilan matur. Menawi saking pamawas kula dados ratu mekaten ingkang baken
menika dharmanipun sanes agemanipun. Pedah menapa kula ngrasuk busana sarwi endah rinengga makutha kencana menawi mboten sembada anetepi dharmaning Kanarindran. Nanging simbol kawibawane Ratu Mono mapan ana ing makutha Tetuka. Nyuwun pangapunten. Menawi saking pamanggih kula kawibawaning Narendra mekaten boten dumunung ing ageman nanging mapan wonten ing solah sloga munamuni tindak tanduk lan budi pekerti. Nadyan namung prasaja busananipun nanging menawi saged netepi dharmaning ratu ingkang kedah ambek bawa leksana wicaksana jujur sarta wasis ngangkat kamulyane bangsa lan kawula ing mriku yekti dununging kawibawan yang kunjing langit kelap katon lir gincanging alis sabarang kadul wukir moyak mayek wah ladalah nganti kami tenggengen aku krungu aturmu Gatotkaca ndak rasa bener sing dadi aturmu yen pancen kaya mangkono pun eyang mung jumurung gandeng wis aglar para tamu kang bakal angestreni pawiwahan iki. Ayo ripalungguhan iki diwiwiti. Nuwun sewu sedaya ing kepareng lenggah kula Matswapati mratelakaken. Bilih putu kula Gatotkaca nedya kula wisuda jumeneng ratu ing Pringgondani. Kanthi mekaten kula Matswapati angengeti animbang sarta amutusaken Gatotkaca kula wisuda jumeneng ratu ing Pringgondani kanthi ajejuluk Prabu Anom Harya Gatotkaca ya kaca negara ya Narendra Dirgantara. Sumuner kunta ati apyar Sundara mlengkung rangkung sajuga gelar babar lai racutra manyo rahayu kang eksi Agung wingit wibawa sumurak gumuruh kang samya lenggah. Samya song pakurmatan mring Sang Gatotkaca ingkang kawisuda jumeneng ratu ing Pringgondani kocap.
ora kaya ingkang andingkek saking sak njawining pendapi mencorong mripate nganti kaya singa barong. Hanenggih para kadang braja ingkang pinandikan Sang Brajadenta. Mangkrak krodha minggah ing setinggil nyaut mring Sang Gatotkaca. Wang-wang kunta kumpul patang gedhe kang sayangga angkara katanira mubat abet Werkudara Liteng Kresna kakang kuwi yen ndak sawang mripatmu ya melek ning yogine kok mung jegrek kaya watu weruh. Anakmu Gatotkaca yang nembe kawisuda digelandang kelawan kadang braja. Ing atase Arimbi wae sing sipate wadon, jelih-jelih njangkah metu saka ing pendopo. Kowe sing dadi wong tuane lanang tumrape Gatotkaca kok mung meneng wae iki karepmu piye? Ora wurung bakal dadi geger. Mongko sing geger iki keluarga Pringgondani antarane Gatot Arimbi lawan kadang braja aku wong liya braya. Aku wegah celeng boloten kebolatengen tumrap lelakon iki. Malah kanthi lelakon iki sisan gawe wong sak jagat mendo nyawang. Yen kira-kira Gatot ora iso ngrampungi perkara aja neka-neka dadi ratu.
Ancuk mregut ngembat watang ngraboso mungsuh tangkep jojo kantaran bauya akti tobat anakku nggir bocah bagus Gatotkaca lakon iki banget anggene memirang jagat nembe wae kowe kasengkakake ngaluhur dadi ratu disekseni para priyagung lah kok dadi diajar dening paman-pamanmu ingkang wuta kelawan kautaman lawan bener kowe duwe perkara apa karo kadangmu karo para kadang brojo kowe duwe dosa apa kelawan para buta-buta kae Gatut. Aduh Kanjeng Ibu. Kula mboten ngertos kentang kimpul pojok plereting lelampahan. Kasempyok ngaradan kula mboten dosa, kula mboten lepat lan mboten ngertos dumateng perkawis menika dudu karepe. Dalah Kakang Warimbi. Kula suwun jengandika sumingkir. Para kadang brojo ingkang badhe ngajar Gatotkaca. Pramila saking menika kula suwun Kakang Mbok Arimbi mundur. Sadurunge kowe ngajar Gatotkaca patenana Mbakyumu Arimbi luwih dhisik. Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon denyo ilang memanise kenging menapa Kakang Mbok paring dawuh ingkang kados mekaten. Mara gage kowe linga karo sejarah. Nalika Kakang Arimba Pinerjaya dening Raden Bratasena biyen kabeh kadang brojo pasrah kamukten negara Pringgondani marang Raden Werkudara. Nanging yogene bareng saiki anggenku bebrayan kelawan Kakang Werkudara mijekake putra Gatotkaca. Ndak sengkakake ngaluhur dadi Ratu Pringgondani kuwi ingkang merong kampuh jinggo. Tegese kuwi nglincati sumpahmu dhewe. Yen patrape keluarga darah Pringgondani tedhak turune Prabu Trembaka njur kaya ngono kuwi. Aku mbakyumu sing rumangsa isin. Mila tumbang kowe mateni Gatotkaca. Mara gage iki panganen jantunge Arimbi luwih dhisik. Oh lah dalah. Oh. Melas dening Ludira
kawang-wang gegono tang sumirat aduh nyuwun pangapunten sampun ngantos jengandika klentuing Pandhawi Kakang Mbok sampun ngantos paduka andakwa bilih para kadang braja nabrak dumateng wewalering sumpah sarta nrajang dumateng janjinipun nalika semanten awit yektosipun para kadang braja ngajar ingkang putra Gatotkaca menika kinarya srana pandadaran tumrap kasantosaning lair batin nenggih anak kula pun Gatotkaca anggen kula sakadang anggadhahi muga kados mekaten menika karana inggih namung pengin lan kumacelung luhuraken kawibawanipun Gatotkaca. Muga menawi paduka Kakang Mbok boten prisa sejarahipun para kadang braja menika. Rumuhun para kadang braja menika awujud kadigdayan linangkung kagunganipun Prabu Pandhu Dewanata. Lah nalika semanten kadigdayan braja kala wau pinaringaken dumateng Kanjeng Rama Trembaka minangka tandha tresnanipun guru kaliyan murid. Saksampunipun kadigdayan braja tinampi dening Kanjeng Rama Trembaka kawatek babar dados buta ingkang cacahipun sekawan braja denta braja musti braja mikapa kelawan braja lamadan pramila saking menika gandeng kadigdayan braja menika mula bukanipun kagunganipun Prabu Pandhu Swargi mila kedah wangsul nyawiji kalian tedhak turune Prabu Pandhu nenggih pun anggir Gatotkaca pramila kanthi lelampan menika kangge srana para kadang braja badhe manunggal tetunggalan kalian Gatotkaca lan boten badhe pinanggih malih kalian jengandika Kakang Mbok menawi anggen kula bekti sarta sungpakurmatan leladi labuh dhateng pringgondane kathah geseh sarta lepatipun kula nyuwun gunging samudra pangaksami Kakang Mbok adhiku. Napa ta mirahing sun prihatin waspagung mijil tuhu tahat tanpa karya Raja Denta kaya sinigar jantungku sakwise keprungu aturmu tata gelar wujudmu buta ingkang gegirisi nanging batinmu mutiara yen pancen tulus lan suci ikhlas lair batin anggenmu bakal ngudhokake jiwa ragamu sakadang marang putramu Gatotkaca. Ndak kira tetuka ora bakal kekilapan tumrap lelakon iki Raja Denta.
putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jenenging wang Gatotkaca jeneng sira Ripalungguhan iki wis dadi ratu nanging ibarate wit-witan wit kiyen saya gedhe lan saya dhuwur tartamtu saya banter angin ingkang anempuh tanpa beda kelawan emas utawa mutiara bisane dadi gelang kalung lan giwang kudu dileler lan diwangun gaman bisane landhep kudu diasah ing donya iki ora ana gegayuhan luhur tanpa pangorbanan bebasane Jerbasuki mawa beya mula kang mangkono kanthi tuwajuh ikhlas lahir batin lan ora kedereng rasamu muga-muga ngibarate wit-witan Gatotkaca bisa nuwuhake wujude wowowan ingkang bener-bener mateng ora matengi merga disengka sarta digege mangsa ning bener-bener mateng seger legi kang ana wite sampurnakna pamanmu papat kae sing tuwa gumelun ning ing tiasa ngapeke pawengku sagung cacahan Gya ngesti purbaning kawasa nenggih Sang Gatotkaca ginolong lenging tekad tumiyang sakalir kang ginelar pangaribawane dat sifat asma apengal murciteng asmaning Hyang Agung sinimpen telenging kalbu cipta kang samarwus rimbas biningkas katarik ing cipta mulya mrih Basuki bawane Sang Gatotkaca wis datan kasamaran agal lembat wis kacakup Sigra pasrah sumarah mring jidaring kudrat sinartan ngrembakakaken jati-jatining panggonta nenggih raos welas lan asih yekti daya gaib ingkang makarti Prabu Wangin lisus kaya pinusus daya tarik mrawasa mring para kadang braja jati-jatine kadang braja dumados saking kadigdayan linangkung peparingi Prabu Pandhu mring Sang Trembaka rumuhun braja denta tegese kadigdayan gading ingkang mapan wonten ing siung braja musti kadigdayan kang mapan ana ing asta braja mikalpa kadigdayan rajah ing driji Braja Lamadan kakiyatan ingkang samar tegese batin yekti anjurung marang kawaskitan lan mantenging panembah sadaya wis katarik sinendha sajiwa mring Sang Gatotkaca dadi aji kadigdayan ingkang gegirisi
Kurnitoreh akhiri para bumi pakem pito padula mangamba amba udan terus warlan lesus ngajan kaya ngopo lan kepiye kala Bendana melu seneng melu marem nadyanto aku kudu kelangan dulur kadang brojo kabeh sampurna nyawiji mring Gatut. Ning Gatut kowe eling ya Le. Dadi ratu ki ora gampang. Tur sing rina wengi tansah congkrah dredah jail karo wong pringgondani mligine kowe Tut. Ora ana liya kejaba Ratu Surateleng utawa Traju Tresna ya kuwi Boma Narasura. Kae iki ratu jail mula sing waspada kudu ndok jaga utuhe pringgondani Tut. Paman Yayah Griwa wonten dawuh sinuwun Boma Narakasura. Durung marem lamun aku urung iso gegem pringgondani Paman. Sore-sore pancen
siang bulan. Ayo kanca dolanan. Mas Klitik, Mas Kluthuk. Tampil Mbak Tutik. Yo. Metune Kang Klitik karo Kluthuk kurmati ngangge gethuk. Ah, estu. Mboten kok tembangipun gethuk mboten. Nanging karacik kalian Sik to, kosek iki kaya rahasia pi bar kok ngendi iki. Loh, biasa no, suket-suket. kula Sik kaya wong konangan lho. saking kesele lho Mas jeber kloso wong loro. Heeh nang mburi. Ayam merah omong. Kula iki kaya jaman melu toprak mbiyen. Nggih ta. Angger jam 12 bar toprak diesel pateni. Nggih. Terus jeber kloso turu ning lapangan. Niku Lan jane. kontak-kontak kula kali niki mbayangni. Lah ya mbiyen kaya awake dhewe ngene iki ya. Heeh. Enak-enak turis di lokal angkai wong yuk tok isine. Teng mburi. Ning kanthi jenengan napa niku Nggih. nggih sare tegese mung lemah-lemah wonten Nggih. ing lapangan niku lah Nggih. kenging kangge Loh. ngiling-miling to. Wah. Biyen jaman rekosane kaya ngono kae. Kula lek ngeten iki pun kulino siswa meneng caruban riyen nggih nate. Siswa budaya. Siswa budaya nate. Kula sing cilik ndereke separgi bapak kali ibu riyen. Mboten jenengan tumut ketoprak siswa budaya napa nggih langsung dadi dagelan riyen? Loh. Perjalanan to Mas.
Nggih, proses. Rikala semanten nika nuwun sewu. Kula niku sing paling digoleki wong-wong, Mas. Wah, lah iki kok sekelas Kosyadi no piye iki. Tamba kula Modelmu peran utama no model. kula mbiyen ngerek kelir kula Mas. Non? Ngerek kelir. Oh iya bener goleki wong-wong lah tanpa ana sing ngerek. Lho. Kelire sapa sing arep gulung? Oh Nah, iya, nggih. Ngerek kelir terus mundak pangkat. Ah. Dadi kewanan. Oh. Jeruan. Oh iya, dadi sosok dadi jaran ya. Ah, iso jur daran, jur dadi tumang ngoten Nggih, nika. dadi macan. Tapi lek Nah. zaman semono niku lek ngomong siswa budaya niku penggemarnya sudah istimewa. Wah, estu kok Gus. Aja meneh kok peran utama. Dadi macan wae menjadi penggemar. Lho. Elok no. Lah Iya. saking sedaya menika gumantung saking pemerannya to. Oh, mbiyen kan media hiburan enggak ada yang lain terkecuali yo ketoprak sing mubeng keliling kuwi mah. Iya. Nggih. Kula mbiyen dadi macan niku ndek penggemar kula mbiyen. Dadi Pengemare kakung apa putri kuwi? Wedok, Mas. Ya wedok ya lanang jenenge penggemar niku kan ya orno-orno. Ya ora mesti ya. Nggih. Iya. Jan kaya artis nika. Saestu wong kula metu kok lek ngarani simpingan nika lek ngarani kan Pilar. Pilar. Lek ngeten iki lek ngarani plisir. Ya Leres nggih. pisir, nggih. Lah kula mbiyen metu kok pilar ngoten nggih. Laki metu ndas tok ngoten. Akone angling Darmo. Wah, mariane batik matrin. Oh, leres nggih. Waduh, niku penonton ya mudeng lho, sing dadi sapa ya mudeng. Penontonnya sekeplok. Saksine niki lho. Kowe gumun kalih pemeran macan niku wau. Siswa budaya. Mas. Elok Mas. Jos tenan. Kula tok metu neh. Metu neh awake. Oh. Gagah ya entuk to Mas. Ngono. Lah kok penonton sing ning pojok bengok ngoten. Karo nggo kacang. Macane lanang. Macane lanang. Sangke apale sing dadi kluthuk. Walah, nggih. Loh, sing ngomong apal sapa? Lah penggemarmu saking apale to, Duk? Ora apal lho, aku pas dadi macan ngene lho. Pas melangkah ngene lho kok kantongku suwek ngene. Oh ketok ngono to. Mula diarani macane lanang niku wau to. Tapi betul riyen. Cara aku rono tak sudet kuwi. Lah terlalu gede. Kok iso? Tapi tenan Mas lek biyen niku wah perjuangan kula kalih klinik dadi tukang ngerek kelir. Mboten iso diomongke pokoke. Dadi Mulai sing penting kewanan. syukur dan selalu Lah, bersyukur. seperti ini. Ngoten. Nggih. Wah, dene kados Oh. beliaunya Bapak Dirut. Pak Ini Dirut. Pak syukur Hari. selalu Pak Hari. tetap selalu bersyukur. Mergo sapa sing kersa bersyukur nggih to, Nggih. dana rasa, dana Nggih. driyah sedekah, Nggih. ora lokak ning malah saya kebak, Nggih. ora wutah ning malah saya Utuh. utuh. Ora roboh ning sansaya tambah Bakoh. bakoh. Nggih, Lho, niki. Mm-mm. Niki kabeh iki kudu ana apa ki bumbu. Bener. Bumbune intansi ki ya beda, Loh. bumbune budaya ki ya Lah, beda, iya. bumbune kenegaraan itu juga beda. Politik ya beda. Beda. ngono. Tapi lek biyen karo saiki wis ana bedane. apa kuwi? Dadi wong biyen ki lek antarane bersyukur karo ora ki iso didelok, iki ora iso didelok. Mergo sakala nun sewu. Wong biyen karo saiki luwih penak saiki jane. Gon ngendi kuwi? Nun sewu. Pripun? Wong sing paling bisa penak didelok saiki antarane syukure gedhe karo wong sing ora syukure gedhe iki sing paling penak didelok jaman saiki. Apa kuwi? Lek wong lanang nun sewu. Wong lanang ki malah nduduhke wong sing syukure gedhe bab nun sewu. Sok ben ki 90% wis bakal mlebu ning kasuwargan. Mergo apa? Wong lanang ki sebagai presiden rumah tangga murakabe keluargane golek pangupa jiwa, rekoso ya dilakoni. Bener. Wong lanang Oh niku. lanang ya. Tapi wong wedok nun sewu zaman saiki. Zaman saiki piye? Itu Mas? ada dua alternatif, Mas. Ah, Iso didelok antarane wong sing seneng bersyukur karo wong sing ora seneng bersyukur ki sing paling penak didelok ki wong wedok. Dununge ning ndi, Mas? Dununge saka dandan. Wah, iki kudu dijelaske niki. Dununge saking apa? Dandan, Mas. Wong wedok ki senengane ya berhias. Nah, justru itu salah satu bentuk kuwi senjata makan tuan ki wong wedok sing kaya mangkono. Lah nek ora berhias terus sing disawang nggon pasuryane. Nun sewu. Niki nun sewu lho Mas Jaya nggih. Nggih. Niki ora nggurone tapi secara real saya nyata iki penelitianku ngene iki. Piye Duk? Wong wedok ki sing paling penak didelok antarane wong sing syukure gedhe karo wong sing ora bersyukur. Iya. Kuwi sing paling penak didelok wong loro ki wong ayu karo wong elek. Ayen wong ayu, Wong ayu ki malah besok ki cadangane neraka mergo kurang syukur pinarangan saka Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, wong ayu, cadangane neraka. Wong elek? Swarga. ngono. Wong Kok disi kok iso ngono. iki saya Lah kok iso kowe Ngene, kandha wong ayu kuwi krana cadangane nggon kula jelasne Mas. Iya, nggih. neraka. Jelasne. Iki penelitianku iki. iya.
Wong ayu ki nyapa kok besok cadangane neraka. Sebabe Mergo wong ayu ki kurang trima ing pandum pinarangane saka Gusti kamurping dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. umpamane Contone rambut wis ngemak bakung, sok kala wong wedok ayu sik kurang trima sik disemerabang. rambut. Rambut. Iya. Meripat wis blalak-blalak. Iya. Sik kurang trima sok kala sik templek lensa, templek plastik. Weluh. Padahal pinaringan saka Gusti ki meripat wis apik. Irung Wis mbangir, sok kala sik kurang trima budal ning rumah sakit, sik pengen mbangir, sik disuntik solikin. Ini salah satu bentuk menunjukkan bahwasanya wong sing suntik irung kuwi jenenge silikon. lah iya dokter jenenge solikin. Wong iki. Ngono. Nggih napa mboten? Untu wis miji timun. Sok kala sik kurang trima, sik dikawat, sik dibekel. Lah bojomu kaya mbok kawat ngono. Kayak kleru ndek ngrene ya. Lho, ukurane piro? Tak kawat nggih kawat 16-an. Bareng seminggu cangkeme ambles. Moangane ndelok tak takoni masa apa nduk tidak. Lah krana kowe ya ora duwe Pripun? penerapan yang positif. Dadi niku minangka bukti lamun to Piyayi Ayu niku Neraka. Terus namun niki secara anu lho iki penelitianku. Iya. Lek wong elek iki besok cadangane malah swarga. contone pripun? Mergo wong elek ki oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, rezeki mau diklumpukne dadi siji. Engko lek wis rezeki mau nglumpuk dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Krana entuk barokah Allah. Ora kok barokahe saka Gusti Kang Murteng. Niki ngeten. Dadi kula niku nun sewu. Dadi wong wedok iki paling penak ngono ku. Yen ayu, Ayu ki neraka, yen elek. swarga. Tapi Gus, penyanyi nyon pirsa Gus? Nggih. Kok ayu neraka elek swarga? Lha iya Iki jelas. kedah penyanyi kang meluruskan. Nggih. Lek pancen pedomane jenengan wong ayu niku Neraka. neraka, wong wadon niku Nggih. wong sing elek Swarga, Mas. swarga ya. Nggih. Nggih. Sing ayu Neraka, Mas. sampean mau sempat ketemu karo garwane Pak Lurah ngalih. Sampun, Mas. Nggih. Piyayine men sing jawab men piyayi kene sing luwih prisa. Piyayine Bu Lurah niku ayu napa mboten, Pak? Ayu. Wis. Berarti neraka. Lah, sing jawab kan wong kene dudu aku. Lah jare Sing pedomane gawe ukara kene. Mm-mm. Sing gawe pertanyaan sampeane. Lah iya ta. Ayu jare neraka. Lah iya. Elek swarga. Lah garwane Pak Lurah. Nggih. Ya, Ayu pelek. ya takok liyane kuwi to. Ora iso wong ki pitakon kok wong gelar ki ya kudune ana sing gulung. Takok bojoku apa piye lho. Lah ayu pelek karek satu jawabane kok angel men to kowe. Ya ora mesti ya kadang ayu, kadang elek. Tek mulah malih. Ora konsisten to, Mas. Sing pas ngeten iki ayu, mulai pas tangi turu ya elek nanti. Yo satu jawaban to. Ayu. Hah? Wis genah, wis. Ro- Kowe sesuk ora iso mulih. Wis. Mergo iki sing rawuh iki mayoritas masyarakate Pak Lilik, Pak Lurah. Kowe kok ngelokke garwane Pak Lurah calon traka iki ora bahaya. Wis Ngeten, Mas, takon ngeten. rene. Ngeten, Mas. Jane Bu Lilik niku neraka, tapi sarene Bu Lilik gelem nyengkuyung apa sing dadi gawene Pak Lilik ngasta lurah, majone marga masyarakate, mensejahterakan masyarakate, akhire Bu Lilik swarga, Mas. Dadi Ngono jenenge plin-plan kuwi ra jejeg kuwi takon niku yo Lah ning ngarep mau kowe kandha jare lek ayu ki neraka, lek elek iki swarga. Lah nggih tapi yo ampun takok Bu Lili ya liyane niku. Neraka swarga kuwi krana kanthi pakartine dhewe-dhewe. Leres, nggih. Sing diarani blegere menungsa kuwi lak menus-menus krana kebaking dosa. Mula ora kena dititik saka ayu lan eleke menungsa. Sarandune badan ki ketoke ming sampurna ning kuwi krana nek mbok goleki lho. Piye to kowe iki ngawur wae. Lho ya mbuh. Piye to ki? Lho, kuwi ki paling ora nggih to, Gus. Leres. Mripat ki aja mbok nggih nyawang utawa nggih paningal sing apik. Dadi paling ora genen buka Quran. Irung kae nggih ambekan ning krana ben entuk apa kuwi jenenge barokah hidayah nggih istighfar. Lambe utawa lati ki sregep nggih ngaji, jiwa ragamu adekno marang agamamu. Dadi pas kabeh sarane badan ngono lho. Iya. Wah. Kabeh ki lak bakale suwan ana karsane Gusti to. Ngomong-ngomong ambek budal sik ya ketok iki. Lah nek aku arep mati ra mungkin wong KTP ku seumur hidup kok. Mudiar kowe. Ayo, lah nek kowe KTP ayo. langsung merujuk kok. Lah nek kowe mbok Lah lek aku mati ya ora apa-apa, sing penting ndongakne lho.
Lho dulur iki wajibe ya kirim donga to, Mas? Leres. Aku percaya sampean sing mati sik aku yakin kuwi. Terus Tapi melengkul 3 dina aja lali. nyapa? Tahlilan. Eh. Dongane Sok mantu. yen sampean gak enek 3 dina aku mbok kenalili. Iya. Aja meneh nali tak slameti, Mas. Yasinan men 7 dina. 7 dina njalukmu piye? Ya tahlilan yasinan ngono kae biasa sing. Tahlilan, slametan. Iya. Kirim donga 7 dina. Ya. Tak udaneni. Terus bar kuwi apa neh? 40 dina. Oke, siap. Tak lumpukne dikir widak, Mas. Lho, Iya. aja mbok dongane sing 40 dina. Lho, lah 3 dina mbak njaluk donga, 7 dina njaluk donga. 40-an ya tak kirim to. Lho, wong sing rencana aku 40 dina kuwi awakmu takon nyusul aku kowe iki. Mbok dongane. Apa? Kowe iki ora iso dongane. Takon nyusul aku kowe iki. Ya aja ngono, ya muga-muga kabeh pinaringan panjang umur. Amin, amin. Wadene kok mbuh ya pestine lek ora ngerti to, Cak. Nggih, Mas, Sing nggih. jeneng urip niku lak mung sadrema. Leres, gitu. Mas, saya, nggih. Calone kabeh wong semene iki ya bakal sedo. Nggih. Mesti bakal nglakoni mati. Mbuh aku sing keri apa sampeyan sing dhisik Nah. utawa sampeyan sing dhisik, aku sing keri kuwi ora ngerti. Nah, gitu. ngono lho. Ternyata iki manggah aku sing dhisik ngono lho. Aku dhisik. Jadi penting lak dongane, ya Nggih. ta wong Jawa sing ampuh lak dongane. Nggih, Mas, saya. Lek ana piyayi sedo mbok dulur, mbok kanca, mbok tangga, ya didongakne sing apik muga-muga munggah swarga, lepas parane jembara kubure. Lah iki. Iki donga sing kleru ngene iki. Lho, iki Kepiye to? pangandikaning para pinisepuh, para alim ulama ya ngono kuwi lho. Berarti Tegese lepas parane iki ora ana aral yang melintang sing Betul. ngendet-ngendeti anggene Nah. sowan karang Gusti Nah, Allah. niki lho. Sumanting kasuwargan. Leres. Berarti- Jembar kubure muga-muga ora ana ya kuwi apa sing ganggu gawe, ora ana barang-barang sing rupek ganggu gawe marang kahanane jenazah kuwi mau. Nun sewu. Padang dalane minangka kanggo lumakune lho. Jembar itu- kubure. Nah, Kuwi asline nun sewu lho. Lek aku ngarani lho, ki aku lho ya. Kuwi dongamu kuwi asline ya medeni, kleru asine. leset lho, Iki Mam. wis dadi umum lho, Lho, piyayi nggih. akeh Iki iki hak anggere paten. ndongakne wis ngono lho. Nah, nah. Donga ki sing bener aku solek mati. Iya. Dongakno sing bener ki ciuta kubure petengo dalane. Lah kok malah njaluk kwalik kowe. Nah, kowe ra Edan, paham. edan Nah, kowe. kowe ra ngerti. Edan kowe. Sik, sampean wajib nesu lho Mas Klitik. Ya nesu to, Mas. Sapa ngerti Pak E mbiyen nalika sedo le ndongakne ya Dongane ngono. ngono. Nah, nun sewu. Iki tak golek ini kula goleki. Waduh, riset. Sing nggih penelitian iki. Nggih. Ngapa kok sebabe ciuta kubure? Peteng dalane. Ciuta kubure kowe roh awake dhewe lek mati sing nekani malaikat Mungkar nangkir mesti. Godone gedine. Oh, wae. wis kondang nek kuwi. Lek jembar kubure, Piye? godo teko, kowe salah kepuk Bilang. iya. Tele kowe. Tangi meneh. Kepuk Yepuk iya. neh. Kamu mergo jembar kuburmu, godone gedhi teko. Lho. Lah lek ciut kubure, Piye? bingung iki. Lah, Nyontal-nyantol ae. nggih lho. Akhire lek digepuk mek dijiwit nakal kowe ya. Apa enek malaikat kok jiwit? Nakal iki. Tunggu. Cilik nakal. Nakal kowe. Takoni ra ngerti jiwit. Selentik. Lek godo ya anu ora teko. Anek peteng Padang dalane. dalane, lek padang dalane roh. Lah iki, Jujuk. iki. Mayite iki. Idek tek kepuk. Tapi lek petang Piye, Duk? delok ning ndi? Endi mayite iki? Nggone. Nah, Sik, Mas. Nggih. Tak omongi. apa? Kowe apa tumon kok malaikat arepe sangu sentolo? Tapi iki guyon kok lek ndungane kok aja ngono. Lah mau tiwas tak gatekke lho. Bos, Nggih. sampe nek coba ndungane ciut. Kowe dieling-eling lho Mas Kritik. Oh, aja lho, Ya toh. Mas. Pokoke Siap. lek awake dhewe diparingi panjang umur Siap, kok Mas. Mas Kluthung disiki Siap. le ndongakne kudu Iya, dikompakne kudu ngono. Bos, aja lho, iki banyol lho. Kok ndungane ciut kubre aku ciut kepepet aku. Ora ngono, wong Ya. nuwun sewu lho, Gus. Wong arep ngabdi iki aja kok ngabdi iki nggih tolak ukur. Cilik gak ana apa kuwi jenenge rupane ning gedhe manfaate. Leres. Ngabdi nggone wong tuwa. Ki. Ki ketoke sepele, cilik nglakoni wae angel kadang. Niki lho. Bapak niku pun suwan kasuwargan Gusti. Nggih. Lah wong dhisik mawon dangling. Kalih kula to mlaku teng sarean niku. Nggih. Lah mlebu sarean pun membik-membik niku. Ngene bapake. Ora tau rene kowe ngindangi. Lah kuwi meneng sabar, ndonga kanthi tawaduk tawakal ben bapak iso ketampa. Nggih. Lah kok roro ki langsung dioplok niku to. Baduk. Sepurane sing
sing akeh sugete iso kaya ngene. Suwirange ndangi nggone sampean kok sugete kaya ngene to, Bang. Lah teng dhuwure to, Gus. Tak sentolopi nggon maesan. Lah kok tulisane jenenge iki kok Darmi. Lah iki kok tak saduk to, tuk. Kuwi dudu bapak, kuwi nangis guguke nangisi wong Darmi kuwi lho. Lho, bapak ning kene iki lho, aja lega. Mula arep ndonga iki dicethake sik to, Mas. Ora yak-yakan. Sing pekok kowe. Nyapa wong aku bener duduhi sampean kok. Angger jam 12 bengi iki pake gendaan karo Darmi ning kono kuwi. Apa enek mayit gendaan iki ora. Iki malah Sembrono. Bapak iki yo lugu kok iso. Denge SMS aku njaluk kiriman radio. Arep nyetel apa? Ya wayang bengi iki. Cangkek kangene ngono apa? Bangsamu. Kene iki Pak ning dhuwur mesti ngrasani tak kocluk iki mesti. Ya, bapak dhewe iki diwene rejeki ya gumantung saka wong tuwa. Leres. Mula alhamdulillah nggih Gus. Nggih. Sing penting kula panjenengan mengabdi kepada budaya, Leres. budaya seirama dengan agama. Leres. Karena ada peribahasa hidup dengan agama akan terarah, Terarah. hidup dengan ilmu akan Mudah. mudah, hidup dengan budaya akan semakin tambah indah. Hidup dengan olahraga akan Akan bergairah. bergairah. Betul. Iki. Hidup dengan selingkuh. Akan lulu yo aja to kuwi. Loh, enek. Jangan. Lah kowe kuwi anak Loh, hidup dengan selingkuh akan Ambiamu ki aja. Nggih. Menika ngginaken wedal Kang Merunggan. Nggih. Padene matur nuwun Kang Rama. badhe sukron. Bungon Lho, wonten Umi. pringking kelir. Alhamdulillah. Bumi nggih rawuh. Bapak karo Adik ibu nggih ki rawuh, ora wajan. mentol lek ndelok anake dikabari rada ora kepenak awake no nyatane ya. Kula niku nggih pengen ngeten iki lho Gus. Pripun? Panjenengan ngasta Kang Rama nggih nenggani. Kula mbiyen niku kalih kula tuh nggih cita-cita kapan ya ade ning panggung terus bapak nunggoni. Wis tunggone iki. Pak Iman ning mburi, Mang. Lho. Waduh. Tok. Ning ndi? Apik jong. Oh ya. Kok nang mburi karo sapa? Ning mburi dhewe linggo digang. Minggu Tak jikang. delok yo peteng-peteng tak aku yo. Lho. Ning tebon-tebon. Tepon-tepon kaya pake aku yo ngono jenenge wong Tresno iki ning Iya. karo silone nyekel HP ngono. Lho. Bapak iki. Pake Iya. Pak aku yo ngono. Lah kok kaya krungu. Tuk, Pangsit kuwi. aku yo. Sampeyan nyapa ning kene kangen. Iya. Lah kok linggo nggo HP ngopo kok ora ning kono? Anu ning kono gak enek sinyal, Tuk. Pae ning jaba. Nang mburi kono. Mburi. Ya karo Yudarmi mau. Anu, Jarane bar jam 12 iki terus karo Yudarmi mau. nek yang menten iki Yudarmi kali Pak Miko. Ganti pasangan. Sesuk bengi semen karo Pak Jakun. Oh iya. Inggih. Monggo ginaken. Paranggono ingkang sowan Nggih. menika malawit sonten dereng kula tepangaken nggih. ingkang njawi piyambak menika Mbak Lia Sundari. Ingkang pojok menika. Nggih, menika saking nggih. Klaten nanging sampun jinatu krami kalian kadang kula anem Nggih. Ki Aji Tondo Utama menika putranipun Suwargi Ki Mulyanto Nggih, saking nggih. Gondang. Gondang. Ragen. Ragen nggih. Leres. Mula suarane walah elok tenan. Mbak Lia Semu. kita. Kula niku lek ngerti ning kene Facebook tok Mbak Lia niku. Nggih, Mbak Lia. Jenenge Lia oke lho, Mas. Engko aja ngawur udu Mbak Lia iki sing mbok goro kuwi. Mbak Lia sitoke. Oh iya sitoke kita. Nah. Ono giri. Nah, Kiri berarti anake Darmi mau. Yo wapal men sajak mbiyen yo tau karo iki gitu. Nanti anak ya. Angka kalih menika Mbak Mbak Tutik Tutik. saking Ngawi. Mbak Ngawi, Mbak Tutik Ngawi Nggih. menika nggih. Kalajengaken menika waranggana saking Mayangkara Nggih, nggih nggih. Mbak Laras Dah iki. sarjana seni. Mambung tak streaming lingguwe iki ning pinggir dalange. Ayo. nek niki sarjana seni mboten gumun. Nika napa jenenge SS. SS nggih mboten. Sarjana gumun. seni. Sarjana seni. SN. Magister manajemen ya ora gumun, MM. Iya. Ngono. Lah kae titele apa? Ketae sing pojok dhewe ki SPD. Lho, sarjana pendidikan. Sinden pinggir dhewe. Tak kira sarjana pendidikan mangsa. Nomor 3 menika Mbak Suci Ovita Dewi, sarjana seni. Nggih, kabeh sarjana. Kalajengaken Mbak
Sekar Robula ugi sarjana seni saking Jombang. Sarjana kabeh Jombang. Nggih. Edan Jombang ya. Nggih, lah menika ingkang nembe jatuh hati kalian Mas Kluthuk, Nggih. Mbak Dora Dora. saking Hungaria. Sepurane tak tolak nduk sampean. Waduh, tolak. Nggih, dene ingkang minangka pamungkasing Paseban menika mantanipun Mas Kluthuk ugi. Kabeh iki mantanku kabeh. Margi Bu Kesi nalika Mas Kluthuk dapuk dados macan rumiyin menika pancen nggih kedanan sanget. Leres. Nggih. Dadi sing bengok macane lanang ya iki wonge. Nggih, nggih menika sing adik Darmi nggih niki asli. Bu Kesi, jajal sampean iki karo Mas Kluthuk kok ketoke akrab banget iki. Yen komentar sampean mresani. Mboten akrabipun to, lha niku nek petuk ngriki nyanyi yo. Nyanyi apa? Oh Majo Kluthukku sayang, wajahmu sangat menampan. Bila ku melihat senyummu yang indah, saben guyu katon ketok untumu. Niki Mbak Kesi. Kluthuk iki ya mbales Nyauri ya, lebih Aku akhirnya nyanyi. 5 menit lagi ser. apik kuwi lho. Terus arep ngopo 5 menit Aku lagi. lek karo Dora lagune langsung. Lah iki piye? Buka Siti jos. Waduh. Lek karo Dora. Iya iya. Ya piye? Nah, Mas mereka Kluthuk iki piye? Akrab wong niki akrab wong ya. Biyen Mas niki ya kalih kula dangu. Kanca apa? Kanca mancing. Oh iya. Mas Swondo menika. Kluntang-kluntung no. Luntah runtung ngalor ngidul. Bentuke kaya pelet. Gowe embel selawe kiloan. Nggih. Tak tutke mayang ning Trenggalek. Tak jak omongan jebule keturun. Dalange keturun. Nggih, keturun kesayaan Bu. Nah ya. Bu Kesi, piye? Sampeyan mresani karo Mas Kluthuk kuwi piye? Pancen mboten maido. Lah. Menawi dipun tamataken kanthi permati, kanthi tamat dicedhaki. Nggih. Mas Kluthuk menika mboten nguciwani kok Pak Dalang. Bener. Syukur. Omong-omong. Mukane niku manis banget, Pak. Mbak ya aja muka Wajah to. niku black tapi Nah. sweet, hitam Nah, manis. black tie sweet hitam manis. Pramila kula kesengsem tenan kali Iya, iya. Mas Kluthuk menika. Sekali-sekali mbok black kerupuk ngono Mbak piye. Ada kerupuk to. Nggih, ngene lah, ngene lho. Wong wedok ngene, black tapi sweet, hitam tapi manis. Betul, betul. Lah kabare garwamu ya iso nyinden kaya Bu Kesi ngene iki. Nika nyinden, Mbah. Heh? Nyinden. Lah iya. Aja meneh kok Mbak Kesi. Bojo kula urung nembang wae lho. Metu tok lho dikeploki wong akeh, Mas. Saka apike suarane, lakune sing luwes, Mboten. Duwe wibawa Tuk. Ora. sandangane apik. Mboten, Mas. Lah apa? Tibake kadang munggah lali ra katokan. Wong edan, wong edan, wong edan. Jane Black Rhino spanduk ngono kok iso. Ngeten ya ya. Dawa neh, dawa neh. Ya. Saono spanduk kan lho, sepeda lho. Ya saiki diurutke sik nembang. Sinten Ya. Mas menika? Ya iki no Mbak Dora iki no Mbak mumpung Loh. lagi lenggah ning Indonesia. Mbak kok Dora ya. melih. Heeh no. Kok kesel apa piye kok diurutke? Eh? Tegese iki di giliran-giliran. Lho, salahe apa kok digilir ki? Kayak PLN. Sinom Mbak. Sinom. Parijoto. My darling, you sing a song Sinom Parijoto. Kowe iki ngono kuwi kleru. Nek ngarani gamelan ki nek basa nak Inggris ki mesti pakai the. The camel. The camel. Nek upama sinden ke the sinden. The sinden. Nek tembange kok sinom berarti The the sinden the and the song. Song the The Sainem. Sain. Sainem is a brother is Darmi. Iya. Ngono. Ya. Nah, coba Mbak Dora. Wah. No.